Ayo nang bareng-bareng janji jenang. Orang ketinggalan kanggo mastul. Mamai kembar, papai kembar. Iya kangge mama kadus, mimi kadus sing ketinggalan. Kebon jeruk, papai Yuna. Kangge ibu panitia sing duwe bareng-bareng janji jaluk tanggung jawab iki. Mama Yudi. Kang Minaga ibu panitia grup Desa Mandapa. Kangge mimi kadus, papai kembar, mamai kembar. Khusus kangge masyarakat Mandapa. Kangge bos batu bara. Kangge grip alumi saking Suranegara. Durung percaya mamai kembar, kulani janji ni mamai. Sebab durung mamai kembar, mana bukti ini? Bos batu bara.
Matur pesuwun penggemar sandiwara.